Petruk. Bagong. Oh, Bagong. Bagong. Mas Petruk dereng wonten. Niki Petruk. Mboten ketinggal kok. Niki Petruk. Wah, niki garing kok, Bu. Niki Bagong. Kok sing beda ngono. Kaya beda to, Le. Nek garing Solo ki sejatine suarane gedhe ngene iki, nek Petruke cilik. Lah ya ngono to kan ganeng. Iya, Le. Lah yo ngono to, Kok. Iya ya, Kang. Ayo ya. Kuwi nek bapakmu biyen ngono kuwi. Ayo ya kancaku mlekot bangun negara. Ya Bagonge biyen ngono. Bu. Nggih, enggak nggih. Dipun, sing kapan mulih pedhok karo Pak Purba. Nanjing nopo nggih? Nggih. Anu. Jenengan iku enten wong ilmu. Oh, mungkin nek Basura aja wong iku. Nek mboten layangan, Pak. Kowe kok mangkel men to? Lah pripun to? Panjenengan ketangkep kula sambungi kian. Nggih, ngene lho. Wong ora wayangan ki piye carane supaya desa-desa ku saiki wayange urip meneh. Ya mbok kuwi ngerti dusun nampitan bersih desa rasulan istilahe apa monggo kowe. Ning syukuran desa nggih kena wayangan, ben urip wayang iki. Ya nang jagake napa? Pun kawon kalih campur saring. Alah, nek kula mboten nyalahke sinten-sinten. Arep campur sari, arep campur telur, campur. Niku sing ringkes lho, Pak. Nggih, nggih. Jenenge kesenian iki nggih werni-werni nggih. Idepe ben kaya pasar ngaten mawon. Pasar sing dodolan nggih werna-werna dodol pacul, ning dodol uyah, brambang bawang. Mboten ana apa. Nggih gumantung sing butuhke ajeng butuhke napa ngaten mawon. Kon jenengan terus melang kaya. Jenengan kok ada tampil sing primah ngeten iki. Lah bener niku. Dandan lanyu ngoten niku leres niku. Tek sinden nggih kula nggih ngoten. Sing tuwa-tuwa kula tampil nggih kula wedhaki glepung. Kula coreki nang angus ngoten niku. Ben kira-kira mboten larang itu lho, Bu. Sing penting penampilane suarane. Nggih nek panjenengan pun luar biasa. Kasih sepuh iki primah. Iki pendane ngomong maneh iku mesti kaya Niken Salindri. Lah ngalem to rek, ya wikno. Kan ya tenan kok cantik kok kowe iki. Kowe ning ngiri belah ya cantik lho iki. Wong iki aku rada sepuh, iki nek tilase wong ayu iki ketara. Lah nek bocah loro iki sumbene tuwek, iki tilase ayu mbuh ya. Yo mesakno yo mestine nek kaya ukul diang yo ketok ayune. Ora. Rapati yo. Lah kok gegasah wae. Oh, kaya diwangi Bu. Mangga nggih. Coba Bu, nek ular kambang mawon nek Mbak Ukul kula kulino krungu. Ning ular kambang Slendro Songo ning Presiden Padusunan. Presiden Pegunungan niku ketoke cengkoke niku malah pripun ngeten lho. Dewi. Dewi Bu. Nah, niku sing golek-goleki sing cengkok kuno. Napa-napa niku nek kuno apik ya lho. Apik. Mesin barangnya. Apa-apa nek kuno tak mesti nyenengke to rek. Iya. Lho, nek pancen kowe seneng apa-apa kuno apik, Mbah Buyut kowe pengen. Lah Mbah Buyut kok kalau pengen jare kok seneng kuno. Lah kuno wae yo nglakuin kesenian dudu wong. Wong nek kuno ya apik. Bu, monggo Bu. Dek, cakepane apa coba? Nek biyen kecek apa wong urip nang dunya ngono kae. Napa jawamu? Wis kowe pun monggo. Monggo wis kabeh. Mbok menawa cakepane malah aneh.
Mantap ya jebul wong biyen karo wong saiki iki sing beda nggon rasa. Ora kok rapi lah. Pinten kali sing tesih nom to, Pak. Kulane nek kali nom malah mboten saged ngrasake. Kokean kula. Ya nyuwara ke jokokan pola lho. Kan sing sepo kok malah glendam-glendem. Ya ampun tenan Bu. Rasane niku ngalor ngidul. Lho, nyenengke ngono. Saya nek sing gender tiyang niki. Badalah. Wong endi? Wong endi aku. Oknum. Betul yang pasare ngomong kok saut. Ya. Ya kuwi wong kondang-kondang. Masang antena ning cedhak gender. Ya. Khusus tinggi sindir. Apik di. Kamu.
Kadang aku deh. Ah, kadang tua-tua kemping.